Kok manut men to ning awakmu? Witekno kanca. Lah wis kanca plek kok. Ngerti kahanane aku modele kaya ngopo. Wonge setugel napase ya mung cilik. Cangkemmu dandung-dandung tok. Ya ora dandung-dandung tegese kedulur kene kabeh gen ketok regeng. Oh ya Mas Uncek ki sing ndi? Mas Uncek ki sing ndi? Awakmu lek joget kepenak kan dulur kabeh do seneng to. Nyang Pacitan lewat Desa Banggel. Oh artinipun Pak Pak Tukijan bengi iki nanggap lawak setugel. Dugel kayune manggis. Terus senajan setugel sing penting kan manis. Kok ya. Ya tenanan kok ya. Heeh, pancen. Ayo. Tena nggih matur sembah nuwun. Sampe megap-megap masak kok. Ditoto dhisik nawase Mas. Toto. Ketoke cilik ki wis umur barang kok. Wong kancane entek 1000-ne lho. Ya aja ngono. Awake dhewe kudu semangat. Semangat kados beliau Bapak Tukijan. Iki semangat banget, Mas. Ora bengi iki katwingi wis acara dimulai iki mau ropian-ropian wis gawe ro. Nanggap campur sari. Terus nanggap apa kuwi jenenge dangdut. Terus awan mau Mas mantenane ya luar biasa. Sindene papat. Cucuk lampahe 3. Penyanyine 2. Boyo kandhane ora gemen-gemen pancen Pak Tukijan ngono. Ora protokol iki ya gur siji. Oke, iki lho Pak Tukijan ki piyayi sing pengen rezekine sempulur. Iya kados Pak Tukijan. Lah kok iso? Bengi iki kan nekake dagelan loroe cacat kabeh. Lah kok iso? Ya Allah. Pucet. Apa protes karo awakmu lho. Kok iso protes sih protes. Lah aku kok kono Pacitan rene wis bengi iki dagelan wayangan derek Mas Gurit lho. Mosok aku mbok cacat-cacatne. Lah kowe kaya ora rumangsa cacat yen aku genah cetha, dedekku kurang. Kowe dedekmu etuk. Oh iya terus mripatmu kan kira. Asem. Asem iki ki ora kira. Iki ki ora kira. Jenenge gareng kan kira to. Ya kuwi biyen. Mripate kira, tangane cekuk. Saiki ya ora kira to. Saiki ya kuwi nonton Mbak iki ya panggah ayu kok. Ya cah kene kira ya ngerti wong ayu ya genah, ngerti duit ya genah. Oh ya, Mas Ucek. Nggih, Kak Gareng. Iki sowan Pak Tukijan wonten ing Laladan Platang Rebet Jambon Ponorogo. Jawi Wetan, Jawa Timur, Indonesia. Ya. Mas Gareng sing wis apal kahanane keluarga besar Bapak Tukijan coba. Tenan iki nggih namung derek ndedonga Mas. Ya Mas Gareng. Muga-muga anggenipun tasakuran dalu menika temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman ingkang putrinipun Bapak Tukijan manggih kabagas warasan, slamet donya, slamet akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Awakmu yo donakne. Mas Uncek uga. Awakku. Landase ya kabeh. Ndas Awak setugel kok ndongake. Ora ngono awakmu yo gelem nyenil. Biasane piyayi-piyayi sing kados jenengan iki Mas Uncek, iki nek dongane mesti mandi. Insyaallah. Dongane insyaallah mandi. Insyaallah nggih. Wingi tangga kula wah Kyai sepuh lara banget kula dongake nggih alhamdulillah. Terus bablas. Mas Uncek pas alhamdulillah. Awakmu lho paling ora ke tak gugu omonganmu lho. Paling basane ning kene tak anggap awakmu ki dukun sing mandi lho. Boyo, dukun kok setugele dukun cabul apa kowe iki? Tegese kira tenan kowe iki. Tegese awakmu ning kene iki arep duwe omongan, kuwi bebane digugu karo wong kene, ngono. Lho, wong cah cilik ngomong kok digugu ya. Ya wong tuwa ngomonge rong karuan gugu kok. Cah cilik omongan digugu. Kuwi iki tuwekan apa? Sik to, tegese pun sewu lho Mas. Tegese awakmu ditanggap rene enek Mas Manten, enek Mbak Manten, ya beliau Pak Tukijan. Pak Tukijan. Iki nek tasakuran iki wah ngono melu ndonga ngono lho. Sak ora-orane iki jenengan iki ndonga sepisan
bisa ping pindhone bisa mangku sing kagungan dalem. Mangku sing kagungan dalem. Ya tegese iso. Wah iya. Mangku. Kula ndonga. Heeh. Saged mangku sing kagungan hajat to. Iya. Aku kok dugel tenan apa piye lho. Tegese Iya to. Benakno rek. Ijan niku. Tegese ke nuwun sewu lho iso nglunggone beliau Pak Tukijan iki lho awakmu ki. Lah Pak Tukijane po lempoh. Unggulno. Goke iki lho. Pak Tukijan karo ibu kan wis ora gemen-gemen dono Dria. Nggih, Ayo bengi iki bareng-bareng diumbulne. Nah, Diumbulne. Weh. Layangan po. tegese ke ora ngumbulne ngono, tegese ki iso njunjung niku Pak Tukijan iso njunjung. Wong aku dhewe mlaku rekoso kok njunjung Pak Tukijan. Iki gagasan to Angel bener. Wong aku mlaku dhewe arep munggah panggonge rekoso lho. Lho munggah Angel rene. bener. Mau budhe to. Angel bener. Ngrasani. Hah? Tegese ke awake dhewe ki melu ndonga ngono lho. Oh melu donga. Melu ndonga. Mudine sapa? Ya Allah, ya angel iki sangel. Aja ngrasani Mbah Mudin. Angel. Aja ngrasani Mbah Mudin. Lenten apa to, Pak? Medeni. Lah kok medeni kene Mbah Mudin kok medeni? Lah Mbah Mudin ki ya wedi to, aku wedi. Kowe ora wedi karo Mbah Mudin. Lah ngopo kok wedi karo Mbah Mudin? Oh, kowe didusi terus di ora wedi karo Pak Mudin. Lho, Mudin iki gaweane apa gur ngedusi mayit tok. Terus gayane Pak Mudin ki apa? Ya kadang ki ya ngimami salat, ya kadang ki ya kerja bakti yo. Kadang ki ya Ngapa? nyasinke. Ngono kok ya. Paling ora ya dongakno mantene dongakno. Ya dongamu sakinah mawaddah warahmah. Ya. Yen aku ndonga ya mung setunggal mawon. Pripun? Muga-muga ki dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Amin. Yen Ya. gelem nampa kekurangan kuwi insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa bakale ya cilaka. Mas Gareng. Nggih, Sik pripun, aku makili kanca-kanca, makili karo sing kagungan dalem ya. Nggih, nggih. Makili kanca-kanca ki rasan-rasan. Pripun? Mas Uncek ki daleme ngendi to? Mana coba Mas. Dadi men pirsa men ngerti nanggap iki ben nek tindak ora ben mampir. Nah. Yen ki asline ngendi to Mas? Kula asline Karangpandan, Pak. Oh Karangpandan. Nggih, sak ngandhapipun Tawangmangu saking mriki. Kayak wis rabi sampean wis keluarga ya? Alhamdulillah sampun wonten wanita keblinger, Pak. Ya. Kok kepingin piye? Lah ora keblinger pripun wong ngopeni setugel ora keblinger. Aku ya takok. Piye? Apa? Kowe ya duwe anak. Ya alhamdulillah Mas, sampun. Anakmu pira? Loro. Lanang kabeh. Wedok lanang. Ya Wong duwe ya wong blas. to. Ya duwe kok kere. Kese anake sampean ya wong to. Anu kirek, Pak. Iki yen pake jero iki. Yen pake iki takoke jero. Tegese Anakmu ya wong lah kuwi lho. ya tegese ki awakmu iki jalma kang tinitah urip ning alam donya Mas Ucek. Nggih. Kowe dititahne duwe pasangan dhewe-dhewe. Nah. Oleh bojo ya sing ayu moblong-moblong kaya Alhamdulillah. sampean. Awakmu ki ya duwe anak. Ya duwe to, Mas. Ya wong tenan. Ketek. Ya wong. Ya wong. Kudu bersyukur. Heeh. Dadi adile sing kuwasa pancen ngoten niku Mas. Lah, Adile nggih. sing kuwasa sing ngoten panjenengan diparingi ngeten niki mboten sangersula, mboten sanu nggih, malah bersyukur. Malah Jenenge bersyukur. nggih jenenge manungsa mung saderma Lah, nglakoni, Pak. siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Kuwi kagungane sing kuwasa awake dhewe pun nglakoni. Nah, Ngono. leres menungsa iso selak. Kira-kira Aku jenengan dhisik Mas Gareng? yo selak to, wegah. Nek Mas lahir Uncek iki nek pomo piyayine ora didadaki ngene iki mestine ora kan serawung kalih kula jenengan mbur kira-kira. Mboten, umpamane kula gedhe dhuwur. Wah, kula rekoso, Pak. Lah kok iso? Alah, ora nggo rayan sinden aku mesti. Awakmu ki ning PD lho. Awakmu ning PD lho. Wong iki pede sik melarat elek pikir keri. Dadi nek- Aku umpamane gedhe lho, Mas. Aku iso gedhe kuwi kaya Pak Gurit ngene iki lho. Terus Ganteng ngene iki. Somben gedheku. Nek ketok-ketoke awake dhewe ora ketemu. saiki umurmu pira? Aku Aku kelahiran 2015. Ini 2026 hitungan dhewe. Kok iso nemen? Lah kok somben gedene kuwi lho. Wong saiki gawe sakmene kok ya. Mas Ucek, gliak-gliak waton kecandhan. Ya, Mas Gareng, oke. Awake dhewe ya ora ijen. Heeh.
tenan awake dhewe ora ijen. Ya ora ijen wong rombongane ya akeh lho. Tegese rombongan nyu napa niki? Madiolaras. Nyu Madiolaras. Tegese awake dhewe iki lho gojah karo ngene iki ki ora munggur dhewe enek seniwati enek dulur wedok Mbak Lucy Tabraman. Betul. Awakmu pengen kono? Ora Yakin? aku pengen kono. Walah malah ora urung neng ati loro. Lah kok iso kok karo Mbak Lucy Tabraman lho priyine anu cantik lho. Termasuk kondang dadi sinden sak Indonesia. Kondang sinden ayu. Aku bebojan karo kono. Alah nyengkake nyawa. Sik to. Lah kok iso Mbak Lucy Tabraman paling tidak satu malam wis jelas ketok. Jelas. Paling ora amplope ya pira. Kan yo penak upamane awakmu ora kerja, enek omah iso oleh hasil saka wong wedok. Iya ning ati lho. Wong sing lanang elek sing wedok ayu. Terus dongane yoga-yoga kanca-kanca tangga teparu mesti elek. Uceke kapan modare ya. Ngenteni rondone. Yo kuwi lho. ya ora ngono to kabeh kudu bersyukur bene awakmu iso cethuk karo Mbak Lucy Tabraman. Lah iki dijodhokne kali Mbak Lucy. Nggih, monggo Mbak Lucy Tabraman jumeneng caket kalih Mas Uncek. Nah, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho. Ora melu-melu sing gawe goro-goro kowe ora melu. Lah mau jarene omong, ning mburi omong. Ngomong alah lek sindene Madiolaras aku rasah aku lah ora Lucy Tabraman ora. Meneng wae. Lah iya to. Ya saiki tak tekakne to ora sakit tak. Mumpung petuk ning kene kok. Oh iya, mumpung ambek tekake. ya Tokno wae sampe tak mati dhewe. tegese iki Mbak Lucy ta ki bene ngadeg caket karo awakmu ngono lho. Lek ditekake ngene ngono lho. Iya. Monggo Mbak Lucy Tabraman. Sepati Mas. Ya. Lucy Tabraman Ponorogo. Monggo Mbak Lucy aturan nikah wonten ing panggung Ya rada-rada mau jarine kerake. Mas. Iya. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu tes ditambahi Mas. Ya. Wilujeng dalu Mas Gurit dos pundi pawartosipun rak nggih. Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Semanten ugi dulur lanang Mas Gareng rak nggih sehat to. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah. Nderek remen dalu niki sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan. Ana parian le. Tuku wajan kok nggih goreng sega. Bacok. Pak Tukijan piyayine lomo. Alhamdulillah. Tuku wajan kok dikiter wedhus. Pak Tukijan piyayine bagus. Amin. Oke. Terus? Saiki genten peyan pariane apa? Tuku wajan menyang Kediri. Aduh mentole tuku wajan menyang Kediri. Bapak Tukijan muga-muga akeh rezeki. Amin. Alhamdulillah. Lek Pak Dalang Mangan Jepang neng Kutha Pati. Alah kok aduh menu Aduh, pancen. apa? Tuku Jepang neng Kutha Pati. Warga masyarakat Platang muga-muga akeh rezeki. Alhamdulillah. Mak enek pari kok dipangan tikus. Apa kuwi? Ana pari dipangan tikus. Bokonge Lucy kok disosor wedhus. Iki semene udu wedhus. Apa? Trowelu. Awakmu ku lho, Cek. aku ora wedhus. Aku isih cempe kok. Isih anakan kok. Isih cempe. Awakmu Aku yang gumun
monoke Pak Tukijan iki. Nyapa lho? Jarene aku ne anu Mbak Lus kok bintang tamu nih karo Mas Gareng Pacitan wis adik kula nang cocok. Dalange Ki Guret nang cocok dalang ganteng gede dhuwur. Aku gak ngerti lek enek tuyul teko kene. Golek bintang tamu kok ra imbang nyapa Pak Tukijan. Aku sing wedok gedine kaya sapi. Sing cilik kaya tuyul. Paling ora ya kok ya kudune ya imbang kaya awake dhewe ya. Paling tidak nuwun sewu lho Mas Gurit. Kula ki lek kali Mbak Lucy lek bengi-bengi tangga mateng mriko andum katresnan lho. Lah, pantes. Nah, andum katresnan serasi. Umpama panjenengan rajane aku ratune. Disawangan yo serasi. Umpama bintang film jenengan Anjasmara, aku ki ya dadi Desi Ratnasari. Ya. Genti karo kono jajah Desi Ratnasari kentup tawon iki. lah kok iso lho. Lah Desi Ratnasari bangke nawon kemitke nawon kebo. Lek ndelok saka ngendi? Kok buri? Lo, Piyai Ponorogo iki. Kok iso. Ngene iki Iso kok iso. jane ra tak kapak-kapakke lho. Sing golek glempang lho. Lah jenenge Lucy Brahman kene sapi aku letong kok. Dianake ya mencelat. Ya paling ora ya kaya tandhaku kuwi mau to ya. Bengi bendina karo Mbak Lusita Brahman. Awake dhewe ya yo ya nek kono andum katresnan dibaleni nek Cocok serasi. Nah. Lah sing lanang ganteng sing wedok bagus. Ya. Walik. Nek sing lanang piye mau kok sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing lanang iki mau banci po. Sapa sing muni? Kono mau. Kapan kuwi? Mau. kok ya andum katresnan kaya awake dhewe. Amor iki melu utekku dadi setugel Kandhan kok ya. Gila. Bik walat. Ini aku lho direne. Lah nek Ngomongi sapa aku gedhi? Ngomongi sapa aku gedhi? Sapa sing ngomong aku gedhi? Aku ora ngomong Sapa? Aku ora ngomong gedhi. alah enek jero omonge. Alah lek lulah silu silus ki bulus ki busi, gedene sak sapi, abuh gede awake. Iki ngomong Rasane ngrasani. Aja tumbak cucukan. Lah ene mburi kuwi lho arep munggah reng-gareng. Lah kaya ngono semono gedene kok arep dadi bintang tamu, pindah tuting. Ini ngono. Iki Aku kapan lah aku ngomong. alah mau bisik-bisik ngono kuwi mau. Welusi iki jane omahe ngendi to kok gedhi men bokonge. Ngono lho. Kowe muni ngono. Kowe muni ngono? Ora, Bu. Lah bojo muni omah gedine orang aku. Kowe kok muni ngono? Ora, Bu. Bocah cilik kan karo. Oh, ada darah Ini sapa kowe jenenge? Aku sing ngomong gedhe ki sapa? Malah ya omong sing nika-nika nang. Piye? Alah munggah panggung iki lusi ke panggunge horek kaya lindu. Kuwi jane omahe ngendi to reng-gareng. Lah aku ya tak duga. Iki lho bocahe. Ya kok bojomu gedhe sing ngomong. Gedhe ki sapa? Oh, bales denten. Oh. Bales nang tangane ora gitu kok bales. Ya sagedokku no. Wong kok ya piye wagah kalah lo. Kono jawel kene jawel sagedokku. Ye, paling ora. Piye? Ya paling ora kaya awake dhewe. Ya paling ora ya kaya aku to, Cok. Paling ora karo Yulusi, Mbak Lusita. Kula wonten dawuh Kang Mas. Cantiknya Ponorogo. Mbak Lusita berapa? Inggih Kang Mas, dangu mboten pinanggih. Cantiknya Ponorogo. Ngene iki. Iya, ngene iki paling ora serasi. Aku karo Mbak Lusita lek nyawang rai ya karo rai. Lah, iki Jajal awakmu lah. umpama kowe iki kotoke wong bayangne jenengan wong gedhe dhuwur kek bojomu aku. Lah iki lho. Montone iki dhuwur iki lho kira-kira iki lho. Raine kene dhuwur. Raine ini dhuwur iki rupane iki. Alah padha iki ya rai lho. Lah rai apa? Rai lokno kok ya. Mbok bayangane gede dhuwur. kaya pas lho. Dek, alah mbok mesem ngono lho. Gilani. Apa mencap-mencep iki nyapa? Kok gila Kak? Gila. Kandhani. Lah ki lho manene yo. Awakmu ngene iki malah dikenekne lho. Awakmu ngono malah di circle nyang iki.
Kosek, kuwi asline tumbak cucukan kok. Bar matene aku to. Peh aku kok kulonan dhewe to. Gak setugel nar matene aku. Ya omongmu dhewe kok mburi jelek mah. Kapan aku ngomong kok. Ya mau to. Aku mau ger munyer tok ora ngene kok. Iso ya. Aku sing dideleng kok tari sing kiri-kiri. Gimana? Mbak Lusita Brahman. Kene ben seimbang kene. Tak maneh. Ki lek ngene iki arep tak tumprakno bojo iki ya piye wong sakmene iki ki. Wis tak ibarane anak. Ya Anak ya. Lah kok iso bangga? Aku anak to. Oh, arep muni mimikno ta? Arep muni mimikno. Tak gecek menggon. Anak terus mikno. Ora oleh iki miming iki. Ora entuk iki tak Pak Tukijan. Kok iso mimpi Pak Tukijan iki lho. Ya maksudnya aku itu. Lah anak iki sakmene lho Mas Lah iya. Ajur. Oh iya, mimike Pak Tukijan. Lah model wis kaya galon lho. Asem. Kuwi ora kaya galon, Cek. Masaku kok ya. Kudu galon. Sapa sing ngomong galon? Aku Gentong. Seneng. Boyo gentong. Ben klempok. Wah, bak uget-uget tok ae mesti. isine mung nyamuk tok nek jero. Ya. Mbak Alah remen sangat Mas Gareng. Ije. Nggih. Dalu niki mirsani piyai Krebet. Jambon. Pelatang. Demenake Pelatang. pelatang. Pelatangan. Kok pelatang gitu. Desa Pelatang. Pelatang. Dukuh Pelatang Desa Krebet ngono ya? Heeh. Ya. Nggih. Pelatang. Pelatang. Desa Krebet, Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo. Piyayine sayuk rukun. Piyayine budaya. Wah, budaya sing bodol sampai teko puncit kono Ya. sampai ra iso mlebu. Teman-teman YouTuber nggih kuatas Ya, rawuh. kanca-kanca YouTuber. Nggih, nderek ndedonga, waduh luar biasa sukses pokoknya pagelarannya Pak Tukijan. Amin. Ibu sinten asmanipun? Ibu Atin. Bu Atin. Oh, Bu Atin. Apal aku ya apal. Apa wis ngerti kowe? Bu Atin to. Bu Atim, kowe ngerti Bu Atim? Aku awan mau wis main ning kene Bu Atim aku urung roh lho. Apamu wis ngerti Bu Atim? Aku Heeh. urung. Tapi Bu Atim mang nyuwun sewu Pak Dalang Mas Gareng. Bu Atim ini ngefan banget karo Mas Uncek. Mbak Lus gak apa-apa engko bar wayangan Mas Gareng. Sak kronco Mas Gurit diparingake kondur. Oh, ngono. Demi Mas Uncek ora pareng kondur. Saking tresnane. Tenan saking tresnane. Tanggap meneh. Sesuk-esuk areng nggih cetek geni. Kaya ripikan kayu itu. Gel meneh. Aku yang gumul lho, Reng. Lah, Bojon Uncek kan mbok ngono kuwi gedhe dhuwur aku kalah. Mas Uncek iki. Bojone, Mbak. Bojone niku gedhe dhuwur kula kalah ning ndi digonceng bojone aku sampai walah cek bojomu Pak Ayune kaya ngono mbiyen oleh kowe apa mendem aku. Sik to, upama kanca seniwati iki sing sing pas sing ndi? Kira-kira sing Ora neng gedhe dhuwur pokoke sak mbak tarik sik gedhe dhuwur meneh. Masa to? Gumon aku. Tenan. Ya alhamdulillah kae. Terus piye? Umukno. Aku Lah, gonceng kepit ora nang mburi lho aku. Gonceng pikir ora ning mburi. Lah ning ndi? Tikane ngarep kuwi. Aku yo gumun. Lah Pit metik, aku nang ngarep. Terus aku madhep nang mburi. Terus Lah aku ora wani apa-apa. Aku anggar arep nesu. terus piye? Duyai bojoku kok. Kok ya kowe kudu sing sabar tengah-tengah. tapi nggih putrane ganteng-ganteng. Alhamdulillah. Putih. Aku yo gumun lho. Dek iki Adile sing kuwasa pancen niku. kok putih ngono lho, Nggih, anak yo nggih, ganteng-ganteng nggih. gedhe dhuwur. Lah. Nurun sapa? Lah awakmu kok ora ngerti to. Lah nyapa? Alah tangga teparune ganteng-ganteng anak iki ya panggah ganteng-ganteng. Kok iso? Ya ngono to. Kowe cara kasare arep ngelokke bojoku gendaan ngono to. Ya ora. Bojoku nggo sedekah ngono. Ora. Tegese awakmu ki ning ndonga bismillahirrahmanirrahim muga-muga amit-amit jabang bayi anakku tukul ganteng. Tangga teparumu kuwi dijabahi Gusti Kang Maha Agung. Anakmu ganteng ngono. Sapa sing ngomong bojomu klonthing? Ora. Karek Lho, kuwi. nangis kok. Nek aku ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Disuruh tangga aku ikhlas aku. Wis malah ngenteng-entengi gawean kok. Iya jane. Bocah Suloyo. Iki apa? Lah piye to bojo apa? dakoke ya ora oleh. Lah wedekan sedekah apa duwene bojo lho. Ya ora oleh ngono kuwi kok ya bojo Lah, itu. sedekah. Wes. Aku kok seri. Gila. Asem.
Oyotku meh disebrut. Wonten dawuh niki kula mboten ngertos karmane piyai krebet niku napa. Mas Gareng sing apal. Halus napa sing radi kasar-kasar. Mas Gareng sing sok serawung lawan kadang-kadang ini mesti apal. Di voting Mbak Yu, sebelah sana mintanya apa? Oh, ini ada request dari tuan rumah Mas Ucek, Mbak Lucy. Nyuwun petis manis kalih podang kuning kalih Joko Mlarat saking Bapak Tukijan. Nggih. Oh, Pak Tukijan, petis manis. Ya sing enek bapakne to. Wong telu ben kompak. Podang kuning. Ya, iki bawane digilir ya Yu ya. Iya. Iki sing kene sing cilik rada dhuwur. Bar kene, bar kene terus kene. Nah, Gotong royong. Gotong royong. Awakmu seneng, aku ya seneng. Mbak Yu Lucy. Ya. Ya seneng. Abot bareng-bareng dipikul, enteng bareng-bareng dicangking. Nah, Nggih. Oh. Jenenge guyub rukun. Iya. Tapi aku sik iki. ya awakmu sik bar kono terus kene. Oh, iya. Bar kene terus Kene. Nah, monggo. Ya. Ya, Mas Unce. Nadyan muju temong peksi Jan mo tan kena kinira Mbak Lucy, Mas Gareng. Jebul suaramu penake ndak umum. Kandhane Kabeh padha seneng nang awak. Ojo kae kaget ngono to Mas. Ya ora aku melok seneng. Ya seneng-seneng biasa wae jantungku cilik iki Ya. yo. Wong lek kadung seneng ki ngantek mumbul ngantek senengku ya kaya ngono kuwi mau ya. Semare pratapan to yo yo. Golek panganan sambrah nang mengameng nyawa. Agawe ta aku to. Lah ya wong perjanjian to. Kan nomor loro. Kan perjanjian to. Kene. Bar kene terus kene, bar kene terus kono. Ngono lho. Mau bar kene. Heeh, terus Kene. monggo. Bar kene terus kene. Monggo. Deneng aku meneh. Lah iya wis bar kene terus awakmu. Dilekasi saka kidul mau. Oh nggih. Heeh, ya laju. Agawe taline bronto Ora ya ora ngira ngandani kok apira iki kaya ngene. Jan yo jan motan kena tikinira. Senajan wujude kaya ngene suarane jan endah apik. Batok bolu isi madu. Madu. Endut neplok kowe kuwi ae. Batok bolu isi madu. Lah madu bolu. Ape lambak ana iki si madu kaya isi ndut. Oh ya, Suwetong. kaya ngono suan cilik suarane ngalahne sinden kabeh sak babera. Tenan dalange kalah kok Heeh, ya. iki nek piyayine dhuwur malah kukut kabeh. Iki lek ning radio mesti dikira piyayine gedhe dhuwur. Heeh. Kandhane. Monggo. Mergo sound sisteme NRS. Apa NRS? Sesuai dengan perjanjian bar kene kono terus monggo. Lah aku iso teko kene iki apa? Lah ya perjanjiane ketawal kan sudah ditentukan. Bar kene terus kene, terus kene. kono. Iso tiba aku meneh. Iya ta kok ya. Monggo. Alus manis merak ati Jajan ya ora Ya jenenge bocah kok suarane kaya ngono to apike panganane kuwi yo paling ora yo vitamin penting. jeneng ora ngira tenan lho Iki bocah omben sing kelas lho iki San. Ombene wis kelas paling ora ya jus avokat. jus apa Vitamin yo paling ora vitamin Iya. C. lah iya Vitamin. empuke kaya ngono rasa dot cerewet. Lah ngapa? Wis dadi wong cilik sing apus-apus tok. Lah ngapa dihapusi sesuai dengan perjanjian? Perjanjian. Lah iya bar kono Kene, terus kene, kene, kono. bar kono terus kene, kono nah. Mau bar ngendi?
Mau bar kono. Lah iya saiki Bali. Monggo. Apa ngedang-dang iki ya cupet tanganku. Ngapa to? Harus bersyukur ya Yu ya. Wong ora ya tugas kok ya. Arep boyak. Wes suwe nggon kula lana. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pak, nyuwun pengayoman, Pak. Ya Allah ya Allah. Nyuwun pengayoman. Ya Allah ya Allah. Mancep niki mancep cepet. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nanti lho kowe nanti. Kowe keluar nanti kok malah disabene dikira wayang. Edot. Ya ora gah aku arep apusi. Saiki do rene yo. Ayo. Ora ngapusi. Ora arep ngapusi. Kowe kok lek ning kono malah panas, tinggi sabetan wayang. Kowe gelem lek dadi sabetan wayang dirogoh anamu. Ayo. Aku wayang wong kok perang dhewe. Ora ning wayang wong nang kono ki wayang golek kresek jogene dirogoh. Kowe gelem kowe. Kowe gelem. Kowe pengen arep roh wayang. Gelem yen dalange kono. Kowe pengen dirogoh apa digendong? Ya rogo ya gendong. Nek gendong rene, nek gendong Terserah lah. Rene, nek gendong rene. Yuk tak dudohi musuhe sik. Nyapa? Sik iki lho, musuhe iki lho. Ndang kono ben Omong-omong ana dhewe. Kon nembang suwine ram. Omong-omong ana dhewe. Deleng tak. Kok padha ya cangkeme ya? Nggih. Dicium ya, dicium. Togok karo belong. Iya, togok karo belong. Aku belong. Ya. Terus omong. Togok apa? Terus kae sengkuni. Bala dewa paling ora. Kok iso bola dewa? Bola dewa. Bola dewa. Bala dewa ilang gapite kok. Matur le, Pak. Kok ya antemen ya? Di sini apa? Anggite masane abote ra ilok-ilok ngalang. Lah ya kaya wesi ya, wesi ta kamu. Nang opak. Masyaallah. Ayo arep nanti ganti jatahmu yo. Jatahmu. Lah Ora usah ngebal mak buak. Siji lek kok sopir. Sapa? Jatahmu. Di wayah sapa? Wayangmu. Alah. Wayah sapa? Wayahmu. Iya ndi. Wayah sapa? Wayah jenengan. Asem. Ayo lah. Iso medhen apa ora? Iso medhen apa ora? Kene. Kene ger ya Allah bocah gareng kok disisi adine kepiye to? Ndung tak dung tak. Ini malah kaya munyuk. Kaya angkrok. Lah jenenge cacine dikutak kan ya joget to, Bu. Ya totok maneh tak cilik nangis, kok tak cilik koyo munyuk medhot. Adimu jaluk ngombe juga medhot. Piye to piye ya Allah. Piye to re? Godhot ora iki. Ya Allah, bocah iki ya. Kok malah digotong rene le adimu ya Allah. Mi susu kuwi. Mi susu. Malah bojone kaplak. Ya Allah ya Allah. Iki. Aduh. Udah iki lan. Wah, cangkem nih. Mana kene. Beh, anake sapa to kowe iki? Aja nangis, gak pareng nangis. Gak pareng nangis tuh mbah dolanan ya nak ya. Kok nangis? Gak pareng nangis tuh mbah dolanan apa nak? Mbah ngek apa nak? Apa nak? Ngek lho, Bu. Kek apa? Engkek. Jadi pencet muni yo. Endi lho? Pencet muni. Oh, katok. Oh, gawe katok. Katok ayo jarene tindak sekolah, mau tindak sekolah. Dung tak. Pintar. Putrane sinten le? Guritna. Kelas pinten? Nol kecil. Alah kok pinter. Besok lek gede dadi apa? Maling, Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri. Mantri arep nyapa nak? Nyuntek sapa? Ibu. Terus ora kena dolanan sik. Kene ada pernah kok mipisi Pak Gurek kok mipisi bapak kok mipisi kene. Antuk eyang tang.
kudanganmu kok apik men to ya. Kudanganmu ngono kuwi. Anake lah. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane nggih ngoten niku ya. Iya. Ngontong-ngontong iya ngono. Yen wedok cok enuk-enuk ewe. Ngawur. Kuwi ngono kuwi. Beda karo kene. Lah ngompol. Kudangane wong biyen. Dinggo alon-alon. Alon-alon wis ya. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, Terus lalenya panjang. Kalau berbunyi baleni neh. Apa tadi nyanyiannya seperti apa? gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, Terus? lalenya panjang. Bunyinya Gareng kuwi yang duwe kik ngono kuwi. iya jajal ya. Gajah terus? binatang telinganya besar. Terus piye mau? Terus piye? Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, lalenya panjang. Kalau berbunyi, Kok iso kokok ya lho. gonmu kok. Ngene lho. Piye? Mas ayo mudun kene. Heeh. Ayo kene mudun. Enak. Nah inu. Sikile kok jepit. Nah inu. Yo, alah kok yo ora mesak nih tombok. Kaya bakku Kok glundung dhisik lho. Oh ya anake tangane cupet lho. Arep gondelan ra cakup. Lah tak kira nyasang ning kene. Wis padha nasang nang kono. Kene mboke ben tak duduke ben kembar. Teko ndi malek bawa nak ndang kene. Alus manis. Ngono ke kono. Alik iki. Bar kene terus kono tengah awakku kok. Tengah kok. Iso bali rene naik. Lah ya mbok kok. Gara-gara gajah iki. Lah ya ora to, ya terayu. Wis ora usah dicepet karep budal iki piye ora entuk. Ora entuk. Ditukani disuwun Mbak Tari. Ditukani Pak Tukijan. Kok titit disuwun Mbak Tari. Kok titit disuwun Mbak Tari. Kok titit disuwun. Kok titit. Kang, Apa? mencete pucuk. Iki kepok. Kudune ki nek pucuk kene. Kudune pucuk kene kan muni ya. Iya. Ngene muni. Ya tak jajal kono. Gareng nakal loh. Kembali ke asal. Bar kene terus kono. Monggo. Ya. Iki mau tekan ngendi to, Mbah? Alus manis. Ibu bunga ing atiku. Gajah binatang Yang amat besar, kupingnya lebar, hidungnya panjang, Suaranya Pintar. Anake sapa le? anak elek Tukijan. Alah. sampeyan nek gedhe pengen dadi apa neh? Dadi mantri. Mantri sapa? Ya mantri suntik. Nyuntik sapa? Nyuntik kewan. Bengi iki to. Samene kok dadi mantri suntik kewan arep nyuntik sapi rete kepidak. Kepidak. Oh iya ya. Awakmu kono tracake gedhe iki karek entek. Aku nyuntik nyuntik sapi kan malah dikira pedete kok. Kaya kudu ngempeng ya. Ayo terus. Jadi teko aku meneh. Iso. Lah nyebar kono to kene. Gotong royong. Loh, piye to yo omong ki sing konsisten. Kono. Bar kene kono awakmu mang wis rono berarti ya awakmu neh. Oh alah. Oh diapusi. Nyanding
bisa dadi iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Jajal wis kebatonono. Kebatonono. Apik ya. Ya apik ayo. Dendang, dang tak dentak dendang. Dang tak dentak dendang. Dang tak dentak dendang. Dang dang. Pindo nak pengen mimik coba mie apa kok mie sapa? Mie apa? Mie apa sama mie sapa? Kira mie sapa? Mie apa? Ya, iki anu ya, sakjane maneman lek enek Mas Uncek ra jegleng, tapi karena satu permintaan tuan rumah harus diaturkan podang kuning diramane dhisik tayub ya. Terus mari ngono irama sentere-were. Sentere. Iki pawakmu gawe iki. Kok iso nggo kuwi ya wong Ponorogo to. Lho, lelek Mas Gareng lho, wis gareng ora oleh diowah-owah. Wis wayang ngono kuwi ya, ciri khas. Ciri khas. Ciri khas harus begitulah kok. Ora nang apa-apa nek kudu gawe kuwi. Nah, paling urane Ponorogo ya kudu nganggo iki jenenge bujang ganong. Lah remuk meneh. Ya ora kudu manut to. Dicopo sandale timbang kejongorke iki. Sandale dicepot senang. Ya Allah. Ya Allah. Alah. Kakake, bapake, anake barep, anake asem dadi aku kok anggap kakangane gurun. Asem ya. Monggo. Ya, Pak Lusi. Podang kuning, monggo. Oke, ya. Neng omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng mitrangan wong iteri ora krasa esuk manengan wengi manengan nganti liya taranya yang tak sawang mencok neng apa kekancangan tak rendek saka katus sarang hotel Ya. golek mencok kalah tak suwa baca ngecek padang kuning gawe pikirku komen serediran tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanding selirane ora bakal atiku ganti parelian si podang tuntut ati kapranan ora mandang atiku saya Mas Uncek, Mas Gareng. Yo. asik sih Nyumat dia laras. Gatur Letarno Tania Jaya Wirujoki alon-alon bae Mas.
bingung aku wedi joget ning kono. Lah ngopo? Lah menyundul bokong dul. Ora kuwi anggepen ae iki wae kesundul apa ngono. Mesake kok kesundul bokong kowe iki. Cepet lek Wes. Kok iso nyepot catut sak lambene. Kok iso angel, kok iso catut sak utune. Nyapo le kok mangepe nyapo? Aku suwe rambut nyakot iki kram cangkemku. Kok iso? Gak iso mingkem. Kok iso ora iso mingkem ki lho terusan. Iso bablas iki lho ya. Lah suwe ra nyakot to. Ya ora tau nyakot to nita kudune sing ati-ati. Tapi ya koyo ngene iki jogete piyane kalah lho. Kandhane kok ya. Joget kabeh iso lho. Talentane luar biasa. Ya. Jajal pisan kas jaranan. Ha, wes. Aku ora jaran aku. Apa? Letonge aku. Ya mesti. Nek pintere ganong. Ganong senderewe ora nyantol. Mergo kengetanen lek ganongan pinter ya ya. Ora iki. Alah dialembono kok ya. Dialembono ya. Matur nuwun, Mbak. Terusan. Sajake cocok. Gemati. Ya lek kancane kemringet kae tisu. Ha kono malah dudani. Cetok lah kan perane karo aku mbok karo anak ya tadi ya. Ngene lho sajake anake dhewe ya wis cocok ambekan wis sajake lek duwe unek-unek timbangane mulih dadi utun ya kene dituntun kene ta mumpung ketemu bocah ayu. Nah, mumpung ketemu bocah ayu ditangleri sapa asmane. Kenalan dhisik. Kok eram. Ya. Ora wis kakak. Rina ngadeg kegeret. Wis Rina lho wong lu si Brahman merkenter kowe. Ya ngono ki kontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum lho. Kandhane kok tenan lho. Jupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ono ditekoni sik. Semane sinten? Kenalan dhisik. Alon-alon to, Bu. Daleme pundi? Iya ning alon-alon. Sapa? Nyapa? Ampun di ngono. Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Sempok Nyaman ya? isih wani Namanya? Iki lho wajahe pasuryane iki kono lho. Dhuwur. Lah aku malah kaya Narada blangake. Kurang dhuwur. Dadi kan roh Iya, pasuryane kan. Jijit. Dijit. Namanya Mbak? Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan Mbak? Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Sopo? Jenengmu sapa to? Terus aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Mosok iya. ngono garangan. Udu bro. Jinjit. Namanya Mbak Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimin kok Feri. Feli. Oh Feli. Feli. Apa kuwi artine? Feli. Artine asem. Tek kurang ngono kok. Tek bapakane ora ngono kok. Lah apa? Yo, ndang ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, ya ben ketok dhuwur. Dadi ning iso omong-omongan ben kepenak. iso ning ngangkate koyo arep ngawinke asu lho. Oh, wong kene karo kenalan kok malah koyo dikawinke. Ora. Ngene lho, Mbok. Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Kok iso ngawin kasu. Ora ngono. Kudune ngene. Asu ki lak gedhe wong cilik kok. Oh iya. Iya. Aku Ngono kudu Aku poklenting. Jun. Anu, Ya ta digendong gak gelem. wis ngene ae. Iya, anu juga dingklek lho lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Dijajal ben rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil kok, Mbak. Iya to kok ngono tok ki. Wong lanang sih duwe tantangan wani. Arep cilik ki wong anak kudu gentleman. Lah aku jek cilik, Ibu. Ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok, Lek. Kuwi
Ki wong arep golek warisan apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wedok sing wani. Gak apa-apa. Wong trengginas. Sing terginas. Tok-tokane yo gagah gede dhuwur. Iki kok malah ora seneng. Senengane piye? Lah yo malah gila. Ya digandrung. Digandrung. Paling ora tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Ngene. Pelok nemas. Ya, coba. Ya, ngene iki rungokno andung katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contone kaya Kak Mas Gareng coba. Ngene rungokno. Iya. Tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono iki aku yo ngrungokke ning kene iki lho. Tintingane urung temu kowe. Do wong ayu. Nah. Pepujane ngati. Dangu boten pinanggih kula sampun kapan sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandang wong ayu. Bahagia. Tak ceblek kene. Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Lah kowe urung ngerti. Lah kok balik. Tawangi wong gandrung cok. Wong gandrung iki. Bojomu ndi? Iki bojomu. Kok kerandakan rene. Kaya ngene wong nandan wong ayu cedhak abang kakang. Alah. Alah. Ngapa? Kemekelen bringkil lho. Asem. Bojomu kene. Masa ya gogrok kan ngono to. Iki ganteng rewang wedok digandrongan bahagia. Apa enek digandrong bojone nangis. Yo elek. Ngono lho ndang wedok. Karo genten kono aku ya wis mau genten kono. Ayo. Apa to ah? Apa to? Boyo Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek? Brose ya siji. Alah, lho. Kok iso telu to? Lho sing loro daging no. Hus, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah yayi. Lho kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah to? Garwanipun Kakang yayi. Nah, ngono. Suwe ra. Kita kan berpelukan, iya kan? Iya. Iya, berpelukan. Berpelukan kok kamu guyunya ngece. Anda. Ya karo bojone kok iso ngece ki ya tegese seneng. Orang ngece loh, Mas. Entrak Aku ngewoke padamu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu to. Duh dewa. Ora ngono. Ora ngene. Ngene lah kene. Ngene lah. Do dewa. Jawata Jadi dicocokke karo romane ya. Mas Ferry, aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Kamu mau dipangku? Iya. Oke. Ayo sini. Wes iki. Aku Ini- duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit itu. Anda. Terus aku duduk mana, Mas? Sini. Mana? Ini dengkul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti kalau Beneran. patah dilas nanti. Bener. Ya. Beneran ini. Bener. Padake wesi to. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Ora usah wedi. Ndak apa-apa
beneran. Enggak apa-apa. Walah. Lho aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane welas ono sakmono. Kok dadi lokor iki kepiye? Kok iso ngelokor kuwi lho. Walah. Lah ya welas. Ono lho. Lah iso. Coba nih, coba. Jajal. Dipangkune. Kuwi masalahnya apa coba? Masalahnya apa? Walas. Kok iso lho. Maling gleyor teko kono ndledek. Kok iso ndeledek. Masalahnya apa masalahnya? Cedak cepke ratip dadi lokor. Ya. Tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng. Gandrung kok gandring. Budok kok. Lah lek sing lanang gandreng digandrung. Kowe digandreng. Walas. Kita jalan-jalan Mas ya. Wale sing di sing lanang nyekel ya begagah sikile. Sing wedok dicekel astane lah munyer. Wale. Ngene lho. Ngene lho. Walas sono mring apa? Ngono. Kok iso balik sing munyer sing wedok. Coba. Monggo Mas. Walas. Piye to Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha seperti mumbeng ngono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen ngomong. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis ngono lho Mas. Ya aja melek karo tanggane to, Dik. Ya aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya Mas. Ya aja ngono wae disyukuri. Awake dhewe modele ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora Mas. Lek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas Gareng. Mas Gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas ono mring maju munyer mami serasi gedine padha cantik dan ganteng. Jajal. Ayo jajal karo kono. Heeh. Jeneng anak yo. Walas Ra iso. Hah? Kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besok kan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. ngono lho kaya kaendang swaramu ya apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamakno sira traktor. Lindes didol kuwi. Nak traktor lho. Nak kodok. Traktor ku nglindes gundulmu. Giles. Bojo karo dadekne kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Kaya traktor. Iya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin pisan cincin. Tanpa prau sasap cara ing Jolatri nyidam sari
Sae lho suwantre Jos Mas Ucep. Masih marai kono kok. Suaranya bagus. Suaranya bagus. Wajahnya juga tampan. Makasih lho Pak fitnahnya, makasih. Kok fitnah piye to? Kok iso fitnah? Ha fitnah. Ya enggak lah. Sing bener awakmu ganteng kok. Ganteng ki sawang kok sedotan po. Enggak lah. Malah ngaku. Sopo eneke? Upo. Cek, oh. Tibane apa to Iki malam hari ini ya Mbak Rina sing rawuhke Bapak Tukijan. Alhamdulillah. Iki Mbak Teh ono Mbak kene. Teh mriki 3 malam mriki. Teh rene lho. Ya Mbak Teh apa ra sesuk? Gak aku gak batih aku. Dompongi kon keri ning kene kok. Mesake bojoku engko. Nyapa? Apa mesake bojo? Ora ana sing kudu dolanan. Ya engko tak paranane to. Kegedhen. Ayo terus nang kono ayo, monggo. Mbak Rina badhe ngaturaken menapa? Apa langgame apa Mbak Rina? Monggo. Monggo ya awake dhewe apa tak kleru. Nyidam sari. Mbak Rina. Nggih nyidam sari kemawon. Songko musik Gema Mustika. Ya, kanca-kanca dados. Ditambahi ya cek ya. Manut Ditambahi karo dulur wedok. Kene anak wedok sing kidul dhewe. Nggih nggih. Ayo Duk, Septi. ngaten yo. Iya ayo monggo. Nah, Nih, iki dial Septi. iki karo Mas Ucep. Untuk kengkel kenalan lah padha bocah cilik. Kaya cah paut lah Iya. Monggo. Ini mahasiswa isi Surakarta ini. Loh, mahasiswa. Oh mahasiswa dari isi Surakarta. Jurusan apa, Mbak? Jurusan Pacitan. Jurusan Pacitan iki. Oh Karawitan nonton. Oh. Karawitan. Tak kira kenet bis. Monggo Ya. Mbak Rina. Ya. Gema Mustika. Monggo. Karo